Halo guys, ini bar mulai sekolah malah dolanan wayang guys. Oh, mbah adegan apa iki? Wayang gede-gede disepetke. Bus. Wah, ser. Walah. Wong aku wingi ngoprolke buta semono ae. Ngano ya, ora iso ya. Ndak iki ngene. Awake cilik are. Lah iya bocah le. Halo. Kau bocah. Wayang gede-gede lho. Wayang Rajamala karo Buta Barong. Abot lho guys iki guys. Tenan. Ikut. Lagi Swani bandingan gak super ini bandingan. Dia tenan, wis wae. Ngeri guys. Wes. Ngono guys, wes.